Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan ki mbiyen wis suwe, ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ceritane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno, mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei isolasi, solusi. Wis. Kowe tak omongi ya, Bagong. Gareng Petruk. Sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Ah ya ngene ra ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku anggere mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Guys, cerita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kuwi anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Weh lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal.